Gandusari Kabupaten Blitar. Alhamdulillah Dik, bengi ki awake dhewe sowan kene. Alhamdulillah. Hawane piye Dik? Adem. Hawane adem iki sitok pengen kumungan. Apa? Cedak karo iki lho sing ayu iki lho. Masuk tok kuwi. Luar biasa ki awake dhewe ning gone desa Krisik. Dalam rangka bersih desa ya Dik. Ngresiki desane, ngresiki lahir lan batine, jiwa lan ragane supaya ora ana suker sakit, adoh saka bilahi. Amin. Sehat seger kewarasan. Amin. Bagas selamat sabeh rakyate selamat barokah kabeh warga Krisik. Alhamdulillah. Kantungane sing duwe susu sapi susu apa? Susu sapi perah apa jenenge? Susu sapi perah apa ta? Kuwi sapi sing susune dingenek-enekne lho, Dik. Kene iki darah kuwi lho, Dik. Sapi caplotot. Lah, kantungane sing duwe sapi sing diplotot susune karo bojone. Lah ya sing lanang bojone. Lah ya bojone sapi lho maksudnya. Kantungane susune lotoke. Amin. Ngono. Polane besok lah susune nyelotoke, ben taun mesti nanggap wayang, nanggap dagelan. Amin. Ngono lho. Jan. Tumplek-plek Dik iki bengi ki sayuk saestu bulimbuk lah niku teng ajeng bocahe nom-noman yo ganteng-ganteng. Sing nom-nom sing wedok-wedok ya ayu-ayu Dik. Sing tuwek weruh nyapa? Nyawaprut. Kowe ora ngono tok, aku mau foto ning kono karo cah. Lah ya nek sing wangi cah nom-nom paling tidak klambine ya anyar model-model saiki. Minyake ya minyak wangi paling tidak Casablanca, Rexona, cah nom. Lah kowe ora roh wis ning kono wong wedok loro mau foto karo aku tuwek-tuwek mau. Apa? Ampune remason loro karo mbuh. Masuk angin kok piye wong aku ya. Aku dhewe ya gumun wong kene ambune kok remason. Oh pancen ya umur wis tuwek kok Lah ngomong masalah adem tak tikae wong adem manggone ning ndi? Ya ning awak no Mas. Ora iso. Adem manggone lho. Yo. Ora iso. Lah adem manggone ning ndi? Wong adem manggone ning kelek. Adem ning kelek kocluk. Lah contone wong nek kademene mesti kan tangane dilebokno kelek. Anu beli mbok adem manggone ning kelek. Berarti adem manggone ning kelek. Sumuke manggone ning ndi ya? Sumuk manggone ning awak. Ora iso. Manggone ning gone seluruh tubuh. Ora enek. Lah sumuk manggone ning ndi? Sumuk iki manggone ning gulu. Kok iso? Lah ampun lek sumuk mesti lak wong lek kene. Iya. Galane adem manggone ning kelek malah kuwi. Rumangsaku. Iki komplit jajaran perangkat desa, Pak Kades, Pak Cari, Pak Wawan nggih, Pak Kades, Pak Wawan. Pak Wawan. Pak Wawan to? Nggih. Weh, meseme apik ade. Pak Wawan ini piyayine merakyat. Mas yo to penjenengane dadi kepala desa, ngenekne pakliran wayang kulit lenggahe ya wis ora gelem awor lenggah para pejabat liyane lenggahe awor masyarakat. Ndi to, Dik? Lah kene kono kae sebelah kono. Ngawur kae lho. Oh kae. Klaru ngomong ngamur. Ya ngawur mbok menawa. Ini grabiak semana. Oh, saestu Bos. Nuwun sewu beli mbok, kula mlebet mriko wau. Wis jan lak wong grabiak ora kene ra enek. Iya ta, Dik. Lah tenan, apa nek panitiane beh jan cepat pokoke. Dalan barangnya dicepet. Kene ngono. Panitiane cepet kok. Cepat terengginas terampil. Wis pokoke cowopet banget. Aku dikai teh rong taombe diundur saking cepete Dik. Dadi rumangsamu. Ora kuwi padha karo nyepelekne karo warga panitia kene wong nyatane suguhane daharane ya hebat, pepek. Lah kowe rong-rong mau rawon, pecel rawon, kerupuke ombo-ombo lho. Kowe nyapa sebabe kok kerupuke digawe ombo? Ya mangan ben enak sebab ora iso. Lah nyapa ta? Sebabe nggo nutupi wae sing cilik-cilik kuwi. Ngawur kowe rumangsaku. Wong kene iki wong apa lho kene iki apa lho sing ora enek komplit warga kene Krisik apa iso apa wae ditandur mesti tukul iki lho tanah subur ya tanah subur tapi aku nek kon kaya wong daerah kene moh Dik lha nyapa to Pak aku tahu nandur pari ya wis tahu saiki wis pari iki gagal panen lha nyapa rabuk regane larang sok nek panen hasilnya ora memuaskan lha nyapa to ora wis tak tanduri pari ra entuk karo bojoku lha sebabe tanduri kentang. Lha kok tanduri kentang? Sawahku karo bojoku kon nanduri kentang nyonto wong sarangan. Lha kok iso to? Menak nandur kentange jare bojoku. Nyapa to Dik, sawahe kok ditanduri kentang. Ngene lho Mas, nek samongso-mongso katokmu suwek kentangmu metu, kan enek kok. Lho sekedap balik. Iya ya piye to omongane? Kalimatmu iki bener Mas Cil, bener. Nggih mboten bener nek niki piye to karepmu iki?
Ora sawahku tak tanduri pari karo bojoku gak entuk, Ya. tanduri wortel gak entuk, tanduri jagung gak entuk, jare hargane tidak sesuai. Karo bojoku sawahku kon nanduri kentang. Lah kok iso tanduri kentang? Lah nyapa to Dik kok ditanduri kentang jari bojoku ngono nek sak mongso-mongso katokmu suwek, kentangmu metu. Riyen nggih, sekedap nggih. Kalimatmu ki kleru, culuk. Lah piye tapi to wong sing anu ki Ditanduri kentang. Sak mongso-mongso katokmu suwek ya ampun. Maksudnya ora ngono kuwi. Lah piye to wis bener. Komalan mandeke ki aja ning kono kuwi. Sak mongso-mongso nek katoke suwek kentangku metu. Ya geceken kentangmu kuwi. Maksudnya ki sak mongso-mongso panenanmu kentang metu, katokmu suwek, dienggo tuku kentang ngono lho. Dienggo tuku katok enggo nutupi kentang lho. Angel lho momon, angel bahasa momon karo ki Sing angel kowe kuwi kok. Lah lah aku ki wong genah-genah wong aku ki petani tulen. Petanimu lho nandur apa? Wong nandur ya gagal ora sukses lho. Nandur pari ya tukule suket teki no. Lah aku apa nggih hotel wong malah nang doning gubuk asmara saiki dan ora nek nandur pari nyatane lho mosok enek pari enek sawah 2 hektar iso tukule nggur 2 sak lho. Lho, lah iki kan tapi kan tebuku hebat. Sing salah ya awakmu kok. Lah nyapa? Wong nandur pari ki wong nandur ki kan umume ki kan ning gone tanah sing ledok. Ora ning ereng-erengan. Supaya nek kena banyu, apa wae anggar kena banyu ki mesti iso subur iso modot. Contone rambut. Kulino didusi iso subur iso modot. Terus jenggot diraupi iso subur iso modot. Apa wae anggar kena banyu ki mesti iso modot iso subur. Saya tak tekone. Apa? Lah ilat ki mbeno tak kom banyu ora modot blas. Lah ngomong jenenge lak kabeh padahal aku ngekum banyu bendina lho ilatku ki. Lah modot malah padha karo ula wong-wong iki. Ya kecuali ilat, maksudnya tanduran. Lah kabeh ngomong apa ning donya kok rumah saku. Tapi tebuku kan ngene. Tebu sing ndi? Tebu adek omah kan hebat. Kiwa omah. Alaman ndak sepet kok mbok pamerne lho. Lah kok mbok mangan ning ndi? Lor omah. Lah ngulur omah tebu seminggu mbok badhok ya sepet kok. Sing ngarepan omah kae lho sing tuwek. Sing wah jeh wong ora roh. Wong iki lak mangan iki lho sing tuwek kaya tebu contone. Apa panganan ning donya iki lak sing tuwek mesti enak dipangan. Tebu lak anom piye rasane? Sepet. Lah wis tuwek legi. Sawo ya sawo. Nek enom sepet. Terus lek tuwek legi. Lah terus kok gedang ya gedang. Gedang ya sepet. Lah enom lak tuwek legi. Dadi lek wis apa nek tuwek enak dipangan ning dia. Dadi apa nek tuwek mesti enak. Ya iya no. Nek tak omongi. Ya apa? Anu bojomu nang omahe tau jangan bunga. Tahu ora? Nate mboten? Bungi opo iki kok mosok kancane mbadhok pring. Ora aku mong takok jare apa-apa ki nek tuwek mesti enak legi, jare nek enom sepet. Lah bojomu tau jangan bung apa ora? Ya tahu dek anjane. Ayo ngono-ngono kae sing enom apa sing tuwek? Aku mong takon tok. Ya sing enom tapi lak kan keluargaku mangane saiki kan gedhe. Tak tau apuk tenan ora usah mbok walik to Mas. Ora diwalik apa wong ngomong tenanan serius bersih desa. Bersih desa ngresiki nata atine nata rasane ngresiki jiwa lahir lan ragane mulane wong iki kudu sing resikan. Lah nek ngomong-ngomong masalah resikan aja mbok pamerne karo warga kene ibu-ibu seorang wanita pahlawan kebersihan. Lah kok iso? Isah-isah sapa? Wong wedok. Umbah-umbah sapa? Wong wedok. Nyapu sapa? Wong wedok. Lah ibu-ibu wong wedok-wedoke pahlawan kebersihan. Salah gelem dadi babu. Ora aku yo golek liyane kok rumangsa. Omonganmu telah kewajiban kok. Lah aku yo wong resik banget no. Lah tapuki karo ibu-ibu kowe. Bu Limbo ero ki mlebune bareng aku. Aku mlebune nggon apa ki? Nen kepala desa apa kepala desa. Aku ning griyane Pak Lurah ki, aku pipis ae wis sampe resikku. Ning toilet banyune entek. Aku nggawa obat. Pipis kowe nggawa apa? Obat. Obat apa? Obat apit ning ngene ngene. Di ngene. Mas, banyune entek sumpah banyune entek. Kowe nggawa apa? Obat. Nek bar terus diobat abit ning ngene. Sombene aja mbok obat abitne. Lah diapane Mas? Tutul-tutulno tembok lho rumangsaku. Wong dijamong serius kok. Ora sik sekolah dalange jek enom apik. Sampean kok rambute gondrong Dik, masalah tumane. Kok tumane to bocah baguse kaya ngene. Maksude anu paring asma sinten Mas? Dimas Suprobo. Dimas Suprobo. Asli Blitar nggih.
Nggih, kuliah wonten Institut Seni Indonesia Surakarta. Oh, wonten isi. Sekolah wonten isi padha karo Percil iki lho, alhamdulillah. Oh, sami ta? Sami. Jenengan napa jenengan? Jimuk orang jurusan iki. Napa? Esuk jimuk komputer, bengi cekel polisi ya, Dik ya. Iya, iya. Iya mari ngono batil mbokmu ya. Diwepuki wong akeh. Kok Ora mesti tak pamerne lho. jenengan isi nggih. Nggih. Wah, kok remen teng pedalangan niku sebabe napa jenengan? Nggih, kula kan urung mangsane lek tiang Jawa to Mas Percil. Iki lho wong pinter Melestarikan iki. budaya Jawa. Itu kewajiban kula. Lek mboten kula kalih jenengan sinten malih, Kang? Lah, kleru wong. Iki jenenge pemuda sing kreatif. kreatif apa? Contoh kaya aku dagelan anakku tak tuntut untuk menjadi seorang seniman, paling tidak tak tukokno gitar, tak tukokno keyboard, somben ben dadi seniman kondang. Paling notok elektron. Notok. Nah, tapi kan yang penting aku mengasah bakat supaya kenal karo dunia seni. Duh, kalau dolan anakku lho. Mbok tukokne apa? Tak tukokne tutup botol loro wis dadi mlaku saiki. Neng ndi lho? Nang perapatan rame lho lah kadung ngene iki Agustusan. Mbok kono apa? Lho ya nek aku tak mau. Lah rame saiki nang perapatan. Timbangane anakmu ngenteni lotok gede. Ngamen kok iso bangga. Wong iki lho. Ngamen. Lah iki kok iso melestarikan budaya. Lah alah, opo enek. Lah kok iso lho? Lah saiki sing penting ora kuwi, Dik. Sing penting apa? Yo golek dhuwit. Ngene iki dibayar. Lah dibayar merongos ngono kuwi. Bayar sampe biyen iki apa? Lah tanah apa-apa kene nek tetembungan jer basuki mawa beya, apa wae iki mesti nganggokne biaya, apa wae mesti nganggokne duit. Lah terus ndalang sewengi ora dibayar, kowe barang dagel gak dibayar. Seneng Mas Yudo. Ya ora gelem. Lah iya. Kok rembug dhuwit kok ngisin-ngisini, sampean seneni. Nggih. Ngisi-ngisi. Lah iki lho. Wong bener yang ngene iki. Lah nyapa ta? Kowe iki wis bolak-balik tak omongin to, Dik. Awake dhewe sebagai seorang seniman di atas panggung itu sangat fatal kalau bicara masalah duit. Awake dhewe nawahi itu saka omah, bismillahirrahmanirrahim iki golek seduluran, ora semata-mata golek duit, Dik Cil. Rungokno gobokmu. Seneng ono kapok. Lah Bocah ora patek Jawa, rupane kaya ciduk jeding. piye to bocah iki? Jangan sekali-kali kamu bicara masalah duit, Decil. Sekali lagi aku omongkan kepadamu, kita ini profesional bekerja, golek dulur, ora golek duit, Decil. Badok apa melok dulur ora ana duwite maksud. Ruwono. Seneng ono Mas Yudo. Silaturahmi itu penting, golek dulur itu penting. Jangan kamu bicara masalah duit, dan duit. Dulur itu lebih pokok dan lebih penting daripada duit, Decil. Saiki kowe milih apa to, Dek? Ya milih duit. Lah, padha ae kowe. Padha ae. Tapi kan ngarepe nek dulure, nek tak saiki. Rumahku. Wong saiki sing diukur iki nggone dhuwit ning lak ngene iki awake dhewe kepinteran kaya dalang iki pinter. Pinter. Dhuwit iso nututi. Contone, delon. Sampean kok ya Mas kok bengang-bengung, Mas. Halo. Ayo delon contone. Jenengan kok nggih ngertos sinden sing apik-apik sak blitar ngene iki. Alah, paling ngeser sinden oleh Alah. apik kowe. Yo, jane. Wis pas to Dek, nek dalang iki duwe bojo sinden iki wis pas. Terus Tidak dagelan duwe bojo penyanyi iki wis pas. elektron sing sakmene sing mlakune ngene. Bila nek pancak iki pantes wae, Cok. Nek yoga nu pantes wae. Ala yoga ya buruh-buruh. Ya enak, Mas. Cek. Mun kok cek bengeng ato, Dek. Kuwi cakepmu. Mbok pilih. Kula anu setunggal ngoten angsal, Bos. Nggih, monggo. Jenengan anu napa niku? Niku Pripun? jenengan sing pundi mbok pilih sing dereng niki sinten? Sing dereng. Sing nomor 2 dari sini. Oh. Alah, kula anu riyen mawon. Kula geret mulai 1, 2, 3, 4, 5. Weh, iki ya si SMP kita iki kita. Sing ndi ta, sing ndi? Sing kae. Ya iki SMP terus jane wis arek lulus terus karo kepala sekolah dirabi pisan lho. Oh alah. Ya. Ya padha cilik-cilike. Niki riyen nggih. Nggih, monggo. Ben kula mangke tepang kalih sindan-sindan jenengan niku Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak jotos, tak kampleng. Tak sayang. Sik. Ingkang pundi menika? Kene, Dek. Iki wis baru. Oh wis. Iki sik. Sampun nggih. Sampun mau. Bentuk iki nggih. Terima kasih dari Campur Sari Taman Ria Ya, oke. Mas Percil, Dalam niki enten layang
Nggih. enten nawala tak macane. Lah tak wacane. Piye sebener piye? Tak wacane. Iya ngono. Sama ini keliru lho, sampeyan jajal piye mau piye jajal. Iki enek layang tak macane. Kok iso tak macan? Tak wacane. Ngocone yo. Wong percele cara Jawa, percele cara Jawa. Kalian apa piye to lah omong. Lah omong Iki keliru. enek layang ingkang tumiba ing pangkon. Nggih. Tak macane sih. Tak wacane. Lha wocone nyo to. Wocone ra apa-apa. Iki enek layang tak macane. Iki enek layang tak macane. Ya entang kono entang kok. Gak enek sing bener nih iki. Lah nyapa dibenerno barak iki. Enek layang tak macane. Ya wis. Monggo entang aja entang diwaca. Entang. Ancen dalang jangkrik. Oh, Ya wacanen tadi kok iso. Enak tau, Cak? Sapa-sapa. Ndi rokoke? Mosok ora enek iki. ora enek. Lah. Utes tok iki lho, Me. Mboten. Pak. Lah, aduh, maca iso kaya ngono lho. Pak. Lho, percil ya ampun, maca iso kata. Lho. Pak, aduh. Ngono jarine sekolah lho. Aduh. Lah. Aduh. Oh tak idoni tenan, tak idoni lho iki susu. Kowe iki lho nyekel ngene wis salah kowe iki. Lah. Nyonya. Percil. Betul loh, Mas. Percil. Iki surat dudu sembarang surat, iki layang dudu layang. Iki kono layang Jamus Kalimasada. Kowe iki teko cerita apa? Teko Jamus bareng lho. Lha iki apa hubungane kowe? Iki mbak mung salah yang iki harus dihormati, Cek. Lho, paling tidak duga kira tata kira sembuk kuwat iki saka Pak Lurah. Nek wonge ngamuk. Cek. Percil. Apane ada? Paling tidak ya Pakmu arep jimuki. Arep jimuk layang saka kene disangkani mlaku ndodok. Nyembah ping 3. Lagek dijimuk. Pelat. Ngono lho. Ha iso. Wong kertas biye. Percil ya ampun. Wong kertas biye. Alah. Kowe engko nek diseneni karo Wong kertas biye. kowe nek diseneni karo Punta Dewa. Nah, alah wong suweane ya ora Percil. Ayo, mlaku ndodok. Sekono. Percil. Ora, ambil assalamualaikum salam. Bocah kandenane angel. Mlaku. Lho, arep nyolong pitik. Iya toh, Mlaku ndodok lho, Dek, mlaku ndodok lho. Ha. Wah, aku ora ayo ngerti. toprakan lho, cah iso. Mbah ping 3, 1, 2, 3. Oh, coba tangan. Jimung. Tangan tangan lho sing di jangkrik iki tengen lho iki. Tengen lho, goblok. tangan. Nah tengen wae. Ayo, dibaca. Pak. Pak dalang kula. Aduh. Nyuk tak idoni lho kanggo sesuk angel-angel kowe. Pak dalang kula nyuwun lagu lungset. Walah lungset no kowe jaluke kowe rumah saku. Masa gak mandi? Duduk ora mati blas iki nggih. Apa wi? Lagune apa? Lungset. Lho, sing disetrika ora enek to? Sing wis disetrika ngono lho rasa lungset. Niki lungset ya, Bos. Jaluke lagu lungset. Lah nggih, sing disetrika apa disetrika mboten lungset. Lah sing disetrika gak aneh lah sing didol sandangan wis akeh. Iki lho lungset saking pemuda desa mriki. Oh, nggih. Wah, nek apa-apa ngono kenan. Hari Budi Setiawan. Wali Kepala Mas. Desa Krisik ora njaluk apa-apa lho, Dik. Kuwi walik iki lho, saiki lho. Rata maju. Iki lho, Dik. Dik, rata. Endi ta? Iki lho apik kok. Oh, iki apa? Iki lho, apa ta? Lah. Tak keruk lambemu tenan. Mohon maaf. Lho, mlaku ndodok sik. Nyapa hubungannya iki lho, hubungannya kok. Mohon maaf, namanya siapa sayang? Saya Endang, Mas Percil. Endang dari mana? Dari sini saja masa lupa sih sama aku? Endang, saya nggak pernah lihat. Alah, kita kan sudah pernah berjumpa waktu itu. Kita berdua. Masa pangling sama saya? Cakep banget loh Mas Percil itu. Telek. Lah kok suaranya banci. Suara aku loh Mas itu. Oh enggak. Namanya siapa? Indah.
indah. Nggih. Sesuai dengan wajahnya. Sesuatu seindah wajahmu. Anu Mbak Indah tempat meninggalnya di Tempat mana? tinggal. Omahe. Iya cek tenan kowe Omahe, tempat omah. tinggal. Tinggal. Iya ding, tempat tinggal. Ya ding apa aneh bahasa ding. Nggak enak bahasa ya dengi. Enggak ada. Nggak ada. Mbak Indah tempatnya apa? Rumahnya di mana? Blitar. Oh, Blitar. Mohon maaf masih sekolah apa sudah? Gimana? Sudah semester apa? Single apa? Masih single. Semester. Semester. Iya. Oh. Sekarang masih single ya? Iya. Ini juga gedabel. Ini kayak kabel loh. Kan adanya Mas lungset sereng gitu aja kan? Oke, siap ya. Oke. Sun sembur semiki. Asik. Mas Yota. Alah pamer. Suaramu api ae. Suaramu apa api? Apa iso? Mas Yota. Aduh. Mikir. Nah, Sabira Dik. Sun sembur semiki masya utan jero ati. Aduh. lah wamu kamu keliru wae. Kok ilang situ Dik? Sun Sembur semiki masiyota utan jero ati. Hilang neh Dik. Kowe iki dah. Jadi rungane ta? Iya dah. Sun sembur semiki. Asik. Mas Yota udan jero ati. Nono swarane ora ana wujute Entut jenenge. alah mesti Awakmu ngejak kuwi ya. maraya ayo we maraya Sering adane beda ya mau. nadane Coba wedo. dulu ya, sayang. Mbak Indah Coba dulu. Ya, coba. coba di Sun Sun sembure semiki Mas Yota udan jero ati. jangan tolong Pak, kalau kamu Jangan nyanyi vakum. jangan gini-gini lah, ini namanya Berarti- lele digedek ini namanya. Nyanyi nih harus ekspresi ekspresinya Kakak gini ekspresi ya. Anu nun saya nggih boleh Mbok niki kula anu ekspresine kertas. paling tidak kita itu mau naik di atas panggung itu jalannya juga harus Lo mundure replay. Lo maju lo. Maju. iya kan Mundur. jaipong Lagu. Tadi kamu jalannya harus gini sama kayak sama Bu Lurah, Bu Wawan. Wawan. Gini jalannya. alah tuh rumah samu buawan ini mumun pocongan no. Guyon ini ya. Ya Mas Ceng. Ya Mbak, ya. Hadap sana dulu. Langsung lirik serot Rana ya. Serot cereng. Sun sembur semiki. Mas Yota udan jero ati. Ayo nyajal dites Ngoten. Iya, Kudu ta. Utuh dadi kan Ya ya. ampun. Ya. Madhepe ra ono sik. Madhepe ra ono sik. Delon ya. sembur semiki Mas Yota udan jero ati. asik Ya ampun. bisa aku bisa Ayo. ngene ra iso ngene nggonku telung sasi Ada lho prana sih. Dadi ya dadi cangkem kuwi nah Dek. Sep. Iki rada dundul sing kene. Rada dunggane, sithik dunggane. Ngene lho, set ngene. Siji, loro, telu. Masuk. Ini. Gini cepat. Ya, tangan ini ya. Aduh, kurang dur. Durnya sithik. Masuk. Oke. Ya. Ya. Ayo, jreng. Ayo. Sun sembure semiki
Asik. Mas Yota udan jaro ati. Kurang misar, ini lagi kene lho, pas kene lho. Kurang misar lah, pas kan kene ku uyek kan. Ini lho, ora lha sing dingenekne lho, Dek dingenekne lho. Nah, itu lek jenengan Aku niku. arep mengartikan lho angelne lho. Raja nek desane Desahan. ngene lho. Ngene lho, delok. Dek ngorok-ngorok sithik. Ngorok sithik. Sun sembur asem iki. Jajal. Iku mbakku. Ora Ngono jajal. lho. Iya, delok. Ayo cek. Ini lho, Pak. Aja langsung cepet aja. Sun sembur asem iki. Iki jatah tapuk lambemu tenan lho kowe. Kowe kaya mangan sambel susu kowe. Iki lho, ben kita sangarne lho, ya Dek. Mbak, alon-alon Mbak aja cepet-cepet dadi Sun sembur asem iki. Mas Yota udan jero ati. Pas atine kene lho ya. Oleh Ya kayak gawani. mentak lho. Nek gawani ku tak anokne. alon-alon Mbak. Ayo mau nek. Ayo madep ana. Nah, Dek, apik Dek kok. Aku nang omah duwe papat tok ngono. Alah, papa mbakmu jebol kabeh nang ndile. Endenge wis tak lasne. Mlakune wong kene kok takon ngene lah kok penyanyine Pak Yudel. Sun sembuk lah wong ndile cepet. Wong wawi pecah lho wisan. Klek kebaren ayo. Ayo. Son sembur Mas Yota udan jaro ati. Piye? Kapok dalange karo. Pengen alah. Dalange ngedeb-debok kok. Salahe dadi dalang apa? Pengen salahe. Debok tok kuwi. Yuk, lungset. Kita tampilkan masih bersama Mbak Indah. Sapa sing gelem gedhe tirakate mesti bakal antuk barokahing Gusti. Amin. Kuwi sing penting. Wis genah. Dalu menika kan tasyakuran Mas Ido. Nggih. Nggih, tasyakuran. Anune dalile wonten. Lah, wah nggih. Kewontenan ta. Oke banget Nggih ini. sageden tur kewontenan awit kula maksud dikaya ngapa kula niki nggih alumnus utawi dagelan pondok dadosipun mesti tetep saged Ini Pondok napa? Pondok bersalin niki. Nggone pondok bersalin dadi nggone ya ora ya maksud lairne ngoten langitan sithik. Dalile wonten wong syukuran la in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adzabila sadid. Sak sapa sing gelem gedhekke rasa syukur marang nikmat panguwasaning Gusti bakal ditambah nikmate. Sak sapa sing kufur ora gelem syukur marang nikmating Gusti bakal nampa adab sing pedih. Niku mulane wong syukur penting. Lah nggih. Oh ya kudu syukur lho Dik Cil. Syukur aku awakmu tiba ning tak syukuri. Syukur bosok rae. Kuwi syukur Eh? kudu iso bedakne antarane syukur karo syukur. Oh alah. Nyukurne Ora ning ngono wong ki kudune ki awake dhewe bersih desa iki kudu resik. ya tenan. Resik tenan nuwun sewu desane lek wis diresiki atine awake dhewe kudu diresiki. Atine Resi melu penggalihe. Napa? Resi penggalihe sing. Oh, galih niku gak iso resik wong reget kan. Duduk kuwi duduk gale anak buah iki sing ning penggalian iki niku kudu Atine. sebab dalile apa Pak Yudo lak kudune resik. Anandofatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Oke, dalil-dalil Pak Yudo. Nggih. Yudo ampuh Mas Yudo. Lah, ampuh tapi yo jam-jaman. Jangan piye? Lah iki kok ate kok ya apa no ora nutut. Model Jajal iki ono jajal apa? apa iso lho. Lah aku apa dah aku sing ra iso iki. Lah aku ngubene BPKB pinter kok. Lho tegese dalil-dalil koyo aku iki mau lho apa duwe kowe. Lah sampean kok tekok ning aku to Pak Yudo ya kena belas to. Lho, duwe yo demen tak catetne to. Iki jam-jaman ya Mas. Jam-jaman. Pak Yudo lah tak tekoki jam-jaman udah iki nuwun sewu. Jajal bedhe ono jajal. Napa dibedahi napa Oh. nih? Baper kalau napa? Agama napa wong urip ning alam donya napa pripun? Jenengan pados. Kuwi ngono enek sawo ceblok dadi suarane. Kene kan daerah anu to susu napa niku? Susu sapi. Susu perah. Sampeyan bedhe kewan-kewan jajal. Alah apa iso? Yuda lan wae kewan pedhot. Adoh to musuh aku, adoh kowe musuh aku. Adoh. Lah adoh piye kowe ngawi aku Banyuwangi pra yo waduh. Tegese kepinteranmu lho tekan ndi? Alah, lha kuwi Marot tuaku lho bedakan karo aku lho nganti minggat saiki rung mulih. lah kan duwe utang kok
Lah anu juara bedan lho, silakan lho tanya lho. Oke, masalah napa? Kewan. Kewan. Nyuwun sewu Pak Yuda. Ya wis, San. Iki tanah iki iso subur sebabnya ana apa Pak Yuda? Sebabe ana hama penyubur. Ah, iya. Jenenge cacing. Kewane apa Pak Yuda? Cacing, Lah Dik. sing tak takoki cacing iki cangkeme ning ndi Pak Yuda? Neng arep, Dik. Ah, berarti mlakune ngene lho cacinge. Lho. Neng guri. Ah, berarti cacingnya meh mundur ngene lho. Neng iringan. Berarti mlakune cacing ngene. Ayo. Lah cangkeme cacing nang dicil. Gampang cekel tangan kuwi cek dilikitik lak mringis berarti cangkeme ning kono. Nah, kuwi lho wong lak kewan iki pintere ngono kuwi. Pedot to sampe. Pedhot. Alah paling kuwi tok lho. Lho, sembarang enene lho. Tak bedheki kewan. Apa? Sapi loro, lanang wedok ning jero kandang. Sikile pira? Ya 8 no. Ah salah. Lho 8 no, Pak. Salah. Lho, iya toh sing lanang 4. Salah. Lah pira? Sikile 6. Lho lah sing loro ning ndi? Sapine kawin. Wong iso kaya ngono ki piye to? Lah nyapa ngurusi sapi kawin bareng. Ya masalah bedaan lho, marot waku ya iki rong mulih kok. Lah rong mulai nyapa? Wedi bedaan karo aku. Oh, lah silakan bedaan. Lah Pak Yuda lek kali kula sabare sabar kula lek kali Pak Yuda. Kula Apa, Ki? mentel mawon lah. Wong aku wong sabare sak donya wong aku iki. Lah sabarmu lho tekan ndi sabarmu? Lho aku sembarangane ngene iki umpamane diseneni sapa aku meneng wae wong aku wong sabar. Alah ya cek sabar aku, Dik. Lho lah kon Nang terminal Blitar lho aku medun kok bis diantem wong loro mak ceyak ping pindho aku ora bales. sabar aman Mas. Sabar apa aku semaput kok. Lho sabare ning ndi? Aku gak bales wingke. Lho ora wong sabar ikhlas iki beda lho Pak Do. Lah kowe sabar iki sabare sabar umpamane sampean diapane kancane, sampean meneng ae. Meneng ae. Terus umpamane ikhlas, umpamane bojomu digawa wong ya kudu meneng ae. Ya antemi to, Dik. Berarti ora ikhlas kowe. Berarti kurang sabar kowe. Lah nek bojomu digawa wong entuk. Lho, ila digawa wong tanggapan ya oleh tapi kudu dibalekne. Umpama to nginep nek 2 minggu. Ya bacok cengele kuwi kowe. Padha sampean ora sabar berarti. Lah sampean berarti sabar sampean berarti. Sampean sabar berarti. Sabar, umpamane bojone sampean digawa 2 minggu oleh. Oleh. Wong Hanya apa lho? Lah aku ndek bojo. Aduh Jangkrik. Lali aku. Lali aku lak dalange bujang. Bos, non saya beli mbok. Jenengan lak ngeten iki aneh. Salaman sih. Iki ben gak gagal paham ngoten nggih. Sampeyan sing paling sir sinden sak meniki sapa jajal pengen eroh aku. Pengen eroh tok ae. Sampeyan diteng tok iki lho Mas. Pengen eroh tok. Guyon ta kita. Guyon. Namung guyon. Di iki ngeser iki alah Salah dagelan. opo Tapi yang non saya lho Dek Percil. Wong lanang karo wong wedoke konsisten wong lanang. lah kok iso Cara wong lanang kuwi tak bedheki. Kuwi nek golek bojo milih sing ndi? ya sing ayu lho Sampeyan nek golek bojo milih sing napa? Ayu ta? Nggih ta? Ayu. Aku golek bojo milih sing ayu. Wong lanang telu kabeh pilihane ayu. Ayu. Tapi nek wedok mesti gak padha. lah kok iso Sampeyan nek golek bojo milih sing piye? Ganteng. Sampeyan golek bojo milih sing piye? Sugih. Ora padha. oh wajar Sampeyan golek bojo milih sing piye? Mapan. Mapan, Dik. Lho, ora padha. oh berarti mapan ngene oh iya Ya tadi sing lanang stroke. iya tekan Lah sampeyan nek golek bojo milih sing piye? Sing gedhi. Oh sing gedhi Dik. Wah, apa iki keciliken? Iya, keciliken gak nutut Lah sampeyan nek golek bojo milih sing piye, Mbak? Sing gati lah. Sing gati. Oh iya. Wong limoe gak padha kabeh. Heeh. Kene milih sing ganteng, sugih, sing gati, sing mapan. Ora padha. Lah nuwun sewu. non sewu Niki ayu napa mboten? Ayo. Ah, ngesir. non sewu niki dalange ganteng napa Ganteng napa mboten? Ganteng. Ayo Dek, celokno hansip ben tadi cekel. dalang opo dalang apa-apa sini sindan Garap ya aku bajing. Model.